Krempling krempling suarane sing karan kepang. Ya ya ya. Jerolu udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat reng? Alhamdulillah sehat. Nang wilayah Banjarnegara desane Cendana. Cendana eloke ra jamak-jamak. Kayo ngenyong lagi nembe kiye sepisanan ditimbali nang kene reng. Nggih. Mula ya warga masyarakat kene tansah nenggani pakeliranipun panjenengan ngiras pantes tirakatan nyenyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga kasembadan sedyane. Amin. Muga-muga kathah rejeki bagas warasan dados bumi Cendana ingkang teguh kukuh rahayu slamet. Amin. Royo-royo. Amin. Ruwat bumi ana sing ngarani ngrawat bumi. Nggih. Nang sasi Muharram manggenang wulan Sura kowe uga suran saka tembung sungkema marang pangeran. Nggih. Asline ndonga bareng-bareng. Ning dongane anu ngumpulna wong pirang-pirang dilakoni carang kene swadaya utawa urunan reng. Urunan mula sura kuwi surasaning rasa. Bener. Kanthi gelar budaya kuwi budidayaning menungsa. Betul. Nah, piye carane awake dhewe budidaya kanggone gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya kaya kowe bener reng. Syukuran kowe penting carane nyong. Nggih. La in sakartum la asidanakum wala in kafartum inang ada bila sadid. Nggih. Sere omong iki jare nyong wong ngapak ya. Artine Wong sing gelem syukur karo nikmate Gusti tuli rezekine arep ditambahi. Terus iki Bapak Ibu umpamane kasile 1.000 ngendikane Pak Kades jare 2.500 kon disisihkan untuk para fakir miskin. Tepuk tangan buat beliau. Pak Kades matur suwun. Pak Kades. Berarti anggar garing wengi iki jope pira kowe 2,5%. Kowe bagiannya para fakir miskin. Iya. Sampeyan ya semono uga. Aku Iya. tak sedekahke. Aku ning omah iki desaku gek mbangun masjid. Aku Terus? yo nyumbang tak sumbang pasir, sumbang yo sak isa-isaku. Kudune kae kowe jalan syukuran kuwi ana 3 syukuran. Siji nang aring jero ati bil qalbi, Mbok. Loro diucapna alhamdulillah. Ping 3 mal utawa aweh. Wong anggar seneng sedekah ibarat sumur anggar sering ditimba, banyune bening. Nggih. Terus iki Pak Kades. Dadi rezeki kuwi anggar sering go sedekah rezekine insyaallah berkah. Amin Allahumma. Berkah. Nggih, matur nuwun Pak Kades mun nimbali kula sekandar rombongan. Mungkin nggih lantaran tambeng sedulur tahun ngarep kayane arep dijob maning reng. Tahun ngarep iki sesuk iki. Iya tahun 17 mau Pak Kades ngendika. 17 terus arepe mandek 2 tahun pisan. Itu program nek menurut mau le cerita ning ya wong karang rezekine oke insyaallah setahun pisan iso ngawontenaken ruwat Khusus tahun 17 kowe reng. Mau wis ngendika kowe ngono duwite nggo ngejob maning bae wae. Ning nyong wong Plewira mboten Pak diasta krin Pak. Nggih, mergo wong banget oke duit, berarti banget oke rezeki. Temenan kula nembe ndok dilunasi. Ya iki semoga rezekinya berkah semua warga Masyarakat Cendana. Amin Allahumma. Amin.
wong prihatin paling abot ki wong melek Mas. Bener. Jadi warga masyarakat iki tirakatan melek ya to prihatin. Wah nek ngliep sithik berarti wahyune sirna. Bener. Kalau do prihatin melek Pak ngantos tancep kayon nggih mengki nggih. Nggih. Semangat do nggawa kloso dewi-dewi lho. Mangkane lakone Wahyu Cakraningrat Wahyuning Ratu. Nggih, wahyuning ratu. Moga-moga Bapak Kades tetap lestari Widodo bisa sukses selalu meneruskan perjuangannya di periode yang selanjutnya. Amin Allahumma. Amin amin amin. Tutup gone ngayomi warga masyarakat. Betul. Mbak Apri mimin tesih kepareng lenggah. Cocok sengaja gara-gara tegai gasik. Ngaturaken Sugeng Rawuh katur punden kula Branda Sugeng Nugroho Nggih. Esa MKN. Matur nuwun nggih. Matur suwun. Disidake mau munggah. Ya sing mau camping gununge gonggongan singgari tidak kena. Sidake Diutang mau ya rek. duwe utang. Ora ino kanggeran dintongna mau kalimate tekan ngendi cobi. Jonggrange pun kepripun pun alum napa derek kan mau dereng rampung ya diutang. Wis tekan apa to mau ki? Natian. Natian waton sartolan nang inomane banyu bening. Parikan ora parikan. Hah? Nano dongakna Pak Kades. Nggih. Oh, parikan. Nggih, cobi. Parikan iki parikan. Karena parikan mongkene kan ngomong ora korupsi aya akaya kapitik ya pitik. Teges. Tegas genah. Bapak Bapak kek. Ibu lagi nek lagu gethuk kae mah nggo kol-kolah. Tapi ya, Gethuk geduk ke. Selistote potongan kok. Ayo. Sedih ini saka sapa kiye. Yo Wis apa kese? Yo sliraimu se. Ya raimu dhewe. Yo Mbak Mimin Pak, sik nggih. ora apa-apa. Sing apik ndongakno Pak Pak Kades lan warga masyarakat Cendana. Masyarakat nggih. Bin tambah berkah Mbak Mimin. Aku telanjang. Wah. Ya ini kok. Sopo sing arep delok jenengan telanjang. Paling sing nyelendem kowe wong wae. Ditubruk Ayo, Pak. wiyaga. Ibruk wiyo. Ayo pas wi. Mugi sing mirsani wayang panjang yuswa. Amin Allahumma. Amin. Siki garenge jajal sing apik reng. Mlaku Mlaku. karo nanda. Karo Nanda. Iya. Mugi warga Cendana tansah ingin iki Cendana tansah mangge rahayu. Dene ada di usukon limen si jan Iki iki. piye to? Mlaku karo nanda. Mugi rahayu warga Warga Cendana. Wale oh jan. Daripada bayana timun sigarane ayu mlaku bareng-bareng. Anak timun sigarane ayo bangun nih ono materiale. Ndak ada materiale. Songit. Yo De Apri. Oh kewalik ya. Ayo Mbak Ying sok cantik. Yang Yogyakarta Di Jakarta Monoton. tuku tahu. Tuku tahu. Pak Eko, Dek Princess I love you. I love you juga. Kok gak diamini? Ora apa-apa ngajaran lanang karo lanang masa meteng. Ayah nih. Yang sing teko watine ngger karo jenengan kok. Lama apa toh? Mbok temenan kok bingunge marake tok ngendi. Nggih artis nggih diblerek to wetenge, jangan sampai kesakitan. Sesar. Nek penting selamat rasa-rasa pun apa kenceng-kenceng perutnya ini kan langsung di sesar, jangan sampai sakit gitu. Larung Nek. di piye? Nek kenceng terus piye? Nek larung di sesar kowe sikile bayine wis metu ki. Iki ngono kan. Kudu sikil lah. Iki kanggo gandeng sun. Kae iki ku dikil. Lah apa? Ning usus gedawan. Khusus kok ngono. Entar ini malah gak bawane nak. Iya. Natian. Nadia wadon sarata.
wingi jogetane yo hebat yo Mbak Amri. Nggih Noto Dinas. Nggih. Dasare tasih muda. Lho. Kula wau kepethuk garing kula kinten garing niku sak umuran kakang kula. Tak kira arep dalange mamono. Tak kira 50 ngono ae. Pertama kepethuk garing niku riyin pas kon jalan niku enten Mas garing kula kinten umuran 50 bareng tiliki KTP niku jebul nembe 21 tahun. 21 tahun pun Sebenarnya sih bocah sebenarnya. Ning Pun lahiran kira oh selawe. Ning aku wis rabi, tak tamake. ning jane kowe dadi gareng ki kurang kok. Lah ngapa to? Kurang kero, kok tak culek sik ye. Kowe yo ngece, aduh lek aku ora ngene ora ben diserampang apa. Ya ben menjiwai ngono lho. Menjiwai yo menjiwai ning bojoku terus ora cinta nek kaya ngono. Allah. Yo. Syukur. Pengendangnya kok kaya bersatu banget karo sing nembang. Arep sapa? Cinta banget. Antarane suami kula kali sing kaya wis kawin. Nggih. Anu wis templek ngoten lho nggih. Iya Ora isa. Kok kula kuwi kawin tok wae rasa nikah. kok terus tung-tung. Sing ngendang kowe kena duwe tua kaya kowe dadi ya. Sing ngerti karo seratenane ya, Cok. Sampun kados pun nyawiji ngaten. Wah. Gambuhe ngrasa menika le. Klop-klop. Muka bisa kalah sama Ayu Wijak, tapi hati siapa yang tahu ya kan? Rasanya Bung Kun Paramek. fayakun nek Gusti Allah berkehendak lho. Cara wong kene iki anggaran wong iku kowe Paramek. Kono Mas, ora apa-apa nek pengen sensasi ngeloni Pak D, ora apa-apa. Paramek ngerti wong wedan? Kertas. Apa wis? Rasa itu kan. Rasa itu kan. Sing rasa bayar. Takon Ferry apal. Jen. Mebel aja. Ayo, Lek. Syukur bisa. Piye komentarmu reng Yoga Sekar Bima kepiye? Jos jis. Terima kasih. Apa meneh nek Banyumasan aku jane iki kangen banget, Mas. Apa? Banyumasan. Oh gampang keren ngojari baik ngojari apa? Gendolat. Gendulit. Gendulat tak gendulit. Apa sida apa ora? Oh gue ya wetan. Sing Oh, iya. Banyumasan maning anu. Beda ya, apa lah? Pirang-pirang. Ala timun sigaran plang dung dung dung. Tenan Akeh, Banyumas akeh banget. Wah, kangen banget karo Banyumasan. Apa meneh mau wirasa anti toturno kalangkung aning sakjroning panggal. apel ya. Nggih nyuwarsa budidaya panglamar murih apa lagu Jal cengoke dalang. Ning. Jal cengoke dalang ulin. Waduh,
Ya biasanya bisa gitu. Mas Uli. Rebekan cukup lautan mangsa. Jelang ulin. Renda ayu mukaya tatare. Bravo. Wah, Yan. Ngercengoke garing bravo sih. Aku ra iso ke bapakku. Ora wani. Nah bukan sering ketemu ya biasanya wani. Ini kan Bapakku. Pak Uli napal ya. Kayak bapakku nek ngebravo. Omong nang waring garing bravo kereng. Ana angger sasi poso dodolan es teler. Yo. Ayo ditake. Sekar bisa nyawang. Ora tadi. Ora wis botuline rampung. Sesuk domain nang Mas Kiai. Arepekan cukup lautan mangsa. Aku yo karo ngene-ngene. Makeren daya makaya metotare. Jenengan berarti penggemar Sony Rock iki penggemar ya. Aku ora ngemis ning ngetek komere. Kayak almu karom lho. Almu karom. Ning wayang Mas. Ngomong nari lujeng esuk. Domain nang lujeng. Nek kesiku lho kowe engko. Dadi almarhum kowe engko. Ocet cilik cilik. Ngono lho, aku wis jan Ning nirok nanyong mesti urung tayang. Ayo Pak Eko, Pak Eko. Halo. mesti kaneng. Ngono ora iso aku. Wah, angel tem banget nek iki ditiru. Loh kan Gede kalau suaran. ciri khasnya Pak Eko kan soft spoken. Sos pokem siapa? Anu suwantane niku mboten gak napa mboten soro ngoten nggih, Pak. Iki swara premium. Oh, lembut. Lembut. Harum. Iya menyejukkan hati gitu. Wah ya mandan pancen. Ngelangen nih. Gede kayak gitu. Mustikane iku bisa. Jan ngeden semno. Mustikaning Nalendra Tama. Nalindra Tama. Kayak ulo tok kayak ngosos. Lah kono ki, kono ki enem gedhe iso, aku ora iso enem gedhe. Ya Metu angin-angin tok. Ada dadi dalang. Lah nek Werkudara jlintek apa? Linteng lakangku. Ayo. Kok jrideg lah. Werkudara aja gede. Wah. Jal. Wah. Kaya Werkudara sing ketemu. Angel lah, kono ki gedhe iso. Wah, lah nek aku Werkudara kuntingen. MBG. Ayo Seleraku. Yo, nononano. Arep hei, syukur. syukur bisa gunung Luar biasa untuk Mas Garing, Mbak Puri dan Mbak Mimin. Luar biasa. Sekar Bima ki mesti nek arep ending mesti garapane beda-beda. Rasa ditebak ya. Elak. Jos Sekar Pemimpinnya. Pemimpinnya ya jelas. Sing pundi? Sing Sing gendang. Oh sing Oh, sing ngendang. Sing nyentem itu bagian sekretaris. Sing ngendangnya apa bar tak suwuk mau terus langsung semangat. Wah, Aku kok nek nyawang sing nyelentem ya, Lek. Upama disangguli ngono padha kowe kok, Lek. Yo ora apring kok lho. Cek manis kono. iya. Tapi wajah-wajah solonya banyak banget loh niki. Contohnya Sing gender solo. Isi. Oh, Mbak Deska solo.
Dadi Sing wajah. gampang ku yo isi Solo. Oh nggih ta. Ah. Oh, kok di Aku ya alhamdulillah pedalangan aja. cilik banget iki. Kaya jek kutuk ngono gampang dihapusi kata iki. Jawabi le, jawabi. Cilik ra apa-apa sing penting atos. Nah. Apa kuwi? Hah? Apa? Apa nele? Sing gampang ki jenenge elok lho, Mbak. Sapa? Lanang-lanang kok jenenge Fani. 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 Wah. Wah. Saestu lho, Mas Fani. Ning undang-undangannya apik, wareng. Mareng. Wareng. Wareng kaya waro ya. Pitik. Pitik wareng. Pitik wareng. Firman. Pitik wareng campur. Kalik. Kok memaksakan. Nyuwun dawuh kali Pak Kades kok enten Pak Kades pamanggitan napa mobilnya Pak Kades tajaran nggih mboten to? Oh, Sampun kondo. Mundur. Berarti sak menika bebas nggih. Bebas. Nah, kula tak nyuwun jenengan sing slendro-slendro napa mawon kula tak ngiras pantes melu mirengke semanten jenengan. Slendro. Ingkang alus napa ingkang Sing halus mawon, sing Apa ya, langgam. Bawa sesideman apa piye? Nah, Apa jineman mawon? Jineman oke. sip. Ular kambang, geladik grinding, Apa lek? Batik glinding mawon. Batik glinding. slendro mau pelok, Salendro. slendro. Insi. Slendro, nganu Mas, slendro bem. Slendro bemi. Ora ono. Slendro bem. Ya. Ayo penyiter para Nggih. Singa tirta mangsa gareng ngendang, gareng. Ayo ngendang. Ora. Aku nek jineman uga aku. Isane opo? Tok du. Nah, wis manut gareng kok. Ora. Gareng jadi dirijen. Ayo lek min ngendang. Aku nek kene nggo anu kok gestare nggo primadona. Oh, primadona. Soal mah aku wis dhewe akar panitia. Ngapa? Anu Mbak ndang minggah panggung. Lah apa sih dene pun ayu-ayu nggih. Si dene ayu-ayu ning pucet-pucet ngono kuwi. Apa sesuk ki jatuh tempo mekar apa ya ngono. Nek njenengan ki marake dadi aurane ki positif. Ngene wae bengi iki paling ayu dhewe Sukimin. Nah. Jema Ayo Bu Kiki. Kalau mau siswanipun saknika gurunipun sih. Cobi gurune kaya napa cobi? Sing latihan wis bulan. Guru kok latihan, guru ora latihan otomatis. Ya Ru. Antuk daya ya. Apa
apik tenan. Bruhing rasa moya Nono rasa suwala padang dinawe padang sinangkat no ing bawanan banyu masak rumah sabtalange ati jenenge banyu masak Sinden ganti suara lanang ya dadi banyu masak suarane semulah maleh. dadi pengendang gue manut karo sing nembang nah, suarane gede kendangane gawe kasar suarane halus gawe sing halus lagi karo sekedar kabeh aku pengen diobrak-abrik lho Mas tandangi cok enak endi karo ayu Tandangi. Biar hidupmu tidak monoton aja. monoton no ana variasi Tandangi. oh ayu cemburu Loh, ayo terus dileboni orang-orang. Weh, hidup itu jangan hanya di zona nyaman saja harus ada tantangan-tantangan nek umum kok jengkele iki ya ora ono paedahe. tuas ngelu dhewe Lah iya. kayaknya malah gede ngene mimin lu yuk suarane maksudnya Cahya katri teri anu halus ya halus maning cok bosnya wicici Ayo suara wedok. Suara wedok. Mas Garai Kowe. Nano. gebiar Oh Mbak banyak syukur. pantai lo gending Lah kowe mrene gebiar-gebiar kok. gebiar Kowe. Aku ora canek. gebiar Kok sae apa mantan? Apri ora dulurku kowe kaya kowe dadi Oh, Pak Deni ku wau. nggih Sino dadi Sinta ya Gebiar. Riko manyar. Maksudnya pudang kuning ning Irama Jaipong ya, Mbak. Oke. Esuk awan tungtu gentak nok. Oke. Cang. Tapi kalau suwun dicampur karo ki njaluk banyu masan dadi nganggo calungan. Wing long ijo. Player sing iji ngenong. Blanggem ngono ki lho. Sing dendem Mas Wiji. Kas banyu masak. Kas banyu masak. Ngenong Mas Bayu. Nah, Podang kuning po gelang kalung. wis terserah. Podang Podang. kuning ya wis mana. Podang kalung. Ning kula ciri khas kendangane model calungan nggih. Oke. Mesti jenengan iso ngetutis nang mawon pun. Siap. Buka celuk mawon. Awan ning omah wis ora kerasa. Kolaborasi Klaten dan banyu masak. Sing tak sayang
Oke baik tak. Dong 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 tak. Tetap jaipong. Instrumen. Mas Gareng arep